kanan kirim mripat lirah-lire SMP nguji kuat ani gawe sing sepabulan nanda busana dira sutra manca warna ongke langen bekesana ongke ane mayang karang ya jan nyenengke ya jan nyenengke tenan mayang kara campur sari bedhekan sing kiwa apa sing tengen lho piye to lek munduting iki lek munduting kaya sing permono sithik penting kiwa apa tengen duting tengah ya ya kan yang sopan itu menunduk. Wah ya tamu menunduk, emang menunduk toh? Bukan mendongak gini, minta gini, Mbak Niken minta uang. Oh gak ngono. Mama Wiwin minta uang, Mama. Gak ngono maksudnya, jenengan kan tak dangu. Mic-nya yang kanan apa yang kiri, terus jenengan ngene ngono terus ben kok langsung jujuk ngono lho maksudku ki. Engko lek sampai mic-e ngegron, storing. Apa ya anu masane kok iki mau Mbak sapa kuwi Mbak Putri Mbak Anip sudah menyanyikan 2 tembang lagu. Saman ya 2 tembang lagu. Kita seprapat. Ya 2 to ya iso seprapat ya enek to wong nyanyi kok seprapat iki lho. Sak baskom. Rumangsaku kok Kita kan kembar to ini. Kembar apa? Kembar apa? Kaya jambe siniji. Sinigar. Jambe sinigar. Asli kita iki kembar berdua. Kembar kemayangan. Kembar. Kok ini iso? Mbak Nandasari. Aku ki sakjane dudu Hani Kusuma. Sopo jenenge? Ki Nandasari aku ki sakjane ya Nandasaru. Jadi ini yang sari aku saru. Kok iso Nandasaru lho. Saru ki barang sing ora patek prayoga lho anuhan. Iki mau minangkane pamundhutane Bapak Susilo. Ana lagune ki mau bakang simak ala simak ala simak. Biasanya Mbak Niken ya Mbak Niken. Spesialisnya Mbak Niken ini. Oh, sapa? Biasanya sapa kan? Iki. Oh, Ani. Mangki wis muni ngene bokong semu to cuma nyanyakne. Aja mau nyanyakne kuwi ya aku. Aku pengen nyanyine bokong semu kok bahagiane iki aku ora kono kuwi to Niken nek muni aku wonten ngomong. Kowe lek muni rokne ya luwes men karo mangsa kowe.